Yum, where are you? Sekolah limbangan gih. Aku kerungu gue toko Jogja yo. Ora. Iya, padune cepet diri ora kancane. Ora aku mau delok. Iya. Gih. Kula nyuwun pak, kok nyuwun pangapunten salam urung. Iya, salam sik. Gih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Suarane iso api pak. Ngene. Gih. Kula nepangaken nami kula Andes, sing tak diceloke anak budes ngono ae. Wis ra apa-apa. Nggih. Nggih, kula nyuwun ngapunten nek kula telat nggih Pak nggih. Nggih. Karang ki medolaran sik delok ya. Tak maklumi wong karang jope iki yo. Oke. Ora aku sik. Ora. Tak njaluk lagu aku njaluk lagu. Ah. Teko-teko njaluk lagu. Iya iya. Piye? Lagune Sawangan. Oh ya aku ra kuat tok liyane. Si, aku tak takon. Apa biasane kowe nggo kanca-kancane mu nang ndi? Mbah, ilang ndi aku ora roh. Laro. Heeh. Ya wis. Ya wis, kuwi tujuanmu rene iki arep apa? Ya joget. Joget. Heeh. Joget sing piye? Neng wedake jemen-jem ya. Kosok jajung lanang gatel-gatelan opo piye? Ya ora apa. Ya akri. Iya. Ya, wis sing pojok ayu tenane. Semprit sik main meriah. Ya wis. Nah. Oh ya, kursi apaan? Iya. Ayo Mas, ndak serak sore lian aja nunggu ya Mas. Iya, jali lagu apa? Sawangan. Sawangan. Sik di sawang sapa? Aku. Iya wis, Mas. Untukku maju goblok ngomong dhewe wae akhire iki piye. Eh ora apa lah. Wong ora mang mbok promosi iki wis ngerti nek untukmu ki maju kok. Eh, wong untuk maju ki goleki wong pirang-pirang ngono ae. Wong pirang-pirang. Tenan. Untuk maju uteke ra komplit. Heeh. Darane wong edan opo piye? Iya pancen kok rae kuwi. Iya. Ya wis Mas, yo. Lanjutke. Iya, lanjutke. Sawangan. Iya, dadu. Masuk. Eh, ada juga.
Gemedem. Orai. Gemedem orai. Yo, sabangan spesial buat Aryo Curangkumudo, Andes, Kano, Tato. Monggo, Mas.